mobil kaya Mas Mongso itu. Hanya Bocah yo Janaka ngene kok. Cil, niku kok janggel jagung Nek. ya Cil. Kok yo ngene dunggah. Cepetan anune. apa ya kena to dinandani sapi-api apa ya kena to? Ora kena lho, Bos. Iki kudune ketok magic lho, Bos. Iki ngene wis mentok lho iki. Cepat selakon rambut iki apik. Pil kuwi iki jenis ngono yo melok barangnya. Suwe-suwe sirahe kaya kijing ya. Iya ya, Pak. Apik rambut dikono nek. Diingi kok Yo ngono mesti melok. kok bubrai. Waduh. Eh, lho raine sing endi? Ora ketok. Gendruwo lho. Nah, ngono wis apik. Nan Dik kaya maesan. Heeh. Mas mau pundutane canon tetep gawe laku maning-maning. Oh nggih. Maning-maning iso. Apa iso lho? Suarane po nutut. Kongkon Rama maning-maning lho. Iso apa ora? Ora iso idoni wae. Nek niki masalah di hadapan anu nek ngantek suarane elek isin lah awak dhewe to. Awak dhewe katut isin. Cel, menurut temenmu bisa nyuara ora? Lah iki nyuwara lu ngentut pales lho bocah iki kok. Ora meyakinkan Dik ki wajahe ora meyakinkan. Janaka ya, Cel. Janaka apa? Janaka kencing manis kuwi koyo. Nadane Mas, jajal aku. Lunga ora kuwi? Nadane ngono lho. Kok contone wis, Cel? Ini lho. Maneng-maneng ison pedhot kowe. Kalah to jel musuh kowe kalah wingko. Lah, apa nek musuh awak Urung aku, wis aku rasah kowe. Ya. Maneng-maneng ison, maneng-maneng diloro ati. Ayo Dik. Diloro ati. Ora iso kowe. Jajal. Jajal. Ora nutut. Madhep rono lho, madhepmu rono. Madhepmu rono. Hukum panggung ora ngerti arep nyanyi lele. Jawa hukum panggung bil goblok. Hukum panggung ora genah ape nyanyi. Nyanyi. Bocah kok damtrek kethek. Lah, nadane lah. Jalan, Le. Maneng-maneng ison maneng-maneng diloro ati. Baca. Ayo pamit saiki ayo. Pamit saiki yo. Pamit saiki ayo. Iya. Lah rai karo swara gak cocok lho. Mongko nada karo rupane ra cocok ya. Mboten 11. Pamit saiki Dik timbangan. Ayo mulai Pak. Kok sajak minder cah loro. Mboten sinten sapa minder. Hukum panggung ora iso Maneng-maneng. Oke, maneng-maneng iso Pak. Iso. Kelangan pedhot karo aku. Kelangan Mas. Alah. Kelangan kowe Dik. Kuwi urung aku. Iya ya Pak. Wis kowe sok. Kelangan iso niki wis kelangan. Ayo. Iya ya. Sampe tak Iki tak unggulne. Walah, gak aku rasa kono luwih minder nek aku Iya, sing iya, anu. iya, iya. Kowe tok dhek wis grogi apa neh aku. Kelangan iso niki wis kelangan kembyang langsung eman-eman. Ya jal ta. Takon ade iso ora? Lah apa iso nek ora iso timbangane awakmu keder mudhun. timbang isin luwung mulya saiki we. Jalan. Bocah rupane kelawu wae. Kelangan ison niki wis kelangan kembyang hangsun eman-eman. Pun kula tak mandhap mawon percel menan. Kula wangsul Mboten mawon. anu ditung anu bojone percel mbayek. Duit tak kene nyapa lho mulai. Wangsul mawon benjing-benjing mawon terus kepanggih. Salah Sampe becek. kuwi apik sambutan. Loro Ya Le. nah Jal ndang. Loro rasane atimu loro kudyangan digawa wengi
dunya. Lah, dalak. Hebat. Deng kowe iki boleh. Wah, ora iso kaya ngono. Aku percaya nek lagu Banyuwangi apik, tapi nek ragune Rita Sugiarto mesti elek. Pedhot e. Sing ngarepe ke ra re ra re ra re ra re ra. Ayo. Pedhot e lah lagu. Ra re ra re ra re ra re ra. Dang. Dang. Ya, kowe. Ra Masak kowe. Masak. Ora ngono, suarane yo mesti penak-penak kok. Ngene. Lho. Jugat ora wae lho. Oh, nguyai segara we marah iki. Wis pinter iki. Piye lek mau marahi? Ya lah anu jugat to dhewe nang. Lah marahi kabeh kok iso. Kabeh kok warahi aku ya kudu kok Ora warahi. ono. Lah nak Aja menangmu dhewe kowe. Diajari Mas Jemput, Pak. Percil. Ketoke cilik, tapi asline iki kecentet. nih. Ngono lho. Sampeyan juga dhisik kono piye wong kancane mau Ora sampeyan ono. sing marahi. Gerakane piye? Dang, Wangel. nanti elek tak pancal dhewe kowe malah. pelatih kok iso. Lah pelatih apa pancal raine. Ora apa-apa lho, ora bendina dipancal. Lho. Ya lah pancali sikil lah sikil campur telek. Lubrut makan. Jare mbok pangan. Nah, Sing apik lek marahi. Nggih, Mbak. sing apik. Nganti raboso terus ora tenono. Nggih. Ora cah petiti. Mboten, Mbak, mboten. Ki jane sapa to kok karo muridmu wedi lho? Lah muridé Ora usah klejang-klejing. Kuwi ya ngono. wapok. Aku Gosok ora. meneng ae aku. Idonono lho. Donono sik ketoke wangi. Ya ini ngidoni rong telep garing kok arep idoni neh. Tak warai ya, Mbak, nggih. Heeh. Dangdut napa Eh sembarang. Sak isomu le. Iya, Yut. Sampe celuk iyot lho rumah samu punden apa piye? Goyang ngebar napa pripun? Wes to sembarang bah ngebor bah mleding bah jengking. Kono-kono iso aku. Nggih. Waduh. Sing apik. Wah, ora ono, Pak. Kowe masih marahi kowe aku gak aku sebab. Kabeh sinden kok demak, kok demok rumah samu bojomu apa piye? Aku dikongkon kuwi ae. Yo senenono kae. Wes salahe Terus iki manut. kok lek meteng kabeh, kowe ngatasi. Kowe gelem ngopeni anak-anakmu. Masa sinden dienekne tok meteng lho jane apa? Jane sinden wae. Duh. Tumo. Kok rumah samu ora iso meteng? Lho ora ning- Imronmu kuat apa ora kira-kira kowe mau demoki sinden? Lah, Iman kuat. Lah Imron. Lah iya aku ki nako Imronmu kuat apa enggak? Ya demoken saiki nak pengen ero. Oh, malah kon demok, malah kon demok. Ora mesti Imron sapa ta Imron adekku ta. Nah. Ning buri Loh, lho wong. Kira-kira Mas Perciki wani apa ora karo Mbak Widodo ngono lho. Sing ngomong rawani lho sapa wong bocah cilik ada. Lho. Ngene lho. Getakan. Iki ngene ya. Piye? Iki ngene. Terus, Nadane Mas, nada. apa lagune kira-kira? Hmm? Lagune apa? Bintang kecil. Ya iki mau lho. Aja banter-banter Tekoke ya. irungmu ndak mekrok. Lah, Irungmu kok ya wis kaya apik-apik kaya sokle. ngono irungmu kaya sokle ya. Ya, irungmu ya gedhi ngono. Lah ya padha, lah ya aku barang ngono, Dik. Lah ya aku barang. Lah ya Dik, aku barang, Dik. Kowe apa dadi sekuni kowe? Enggak, Dik, enggak. Rumah saku. Nih, jaipeng ya. Kowe nyapa to mulek ning kene tut rumah saku. Mo, ngene gak apa-apa ya? Sembarang. Mo. Aduh. Ngadek ameng-ameng nyawa, Pak Doh. Mek terserah agak melok aku. Anu Mas Percil nyuwun sewu. Dalam. Yo nyawang sing diwarahi to. Ora usah kok sawang ra apa-apa. Iya. Matamu kok malah meletis. Lah Matamu dhewe. matamu lho. Bener ya matane. Iya. Mung kari angenan. Ngono ki apa? Ngono Bocah kuwi cilik ya apa? iso. Bocah cilik iso. Ngono kuwi jenenge joget kreminen. Lah, Cah cilik iso. nggih, ngono kuwi jenenge little body. Lah, apa? Silite gatel kelebon pedhi. Lah. Lho, sing apik. Sing apik le. Ngono ya dadak. Jaya. Mung kari angenan. Tetep ayo, apa to joget apa to ngono Iya, kuwi. kelebon apa lho kok. Kowe jane kirek bolone sapa to kowe iki jane? Kowe iki bolone sapa? Bolomu. Nyambung ngelone aku. Ngono kuwi lho, Pak.
Sampeyan Iso aku lek meh. Isa ngono Cak. Isa liyane. Isa lho Dek. Oh, salen ngene dadak ra iso. Liyane. Liyane sing luwih wangel neh. Iya, alus-alus Sing angel. Mung Karim. Lah isa ya ngono iki. Oh, Isa. njaluk didemok iki. Isa. Njaluk didemok kuwi. Imrone mi mau lho. Pak, Piye? ada mbok tong-tongne jangkrik cah iki kok. Kono lho, kono lho. Mama. Gak marahi aku. Kon nyanyi, kowe joget dhewe lho. Yo, joget dhewe. Waraone to waraone ora kitang saiki. Lah aku tiba perek sepedot kok aku pernah. Ana sing wani maneni kok. Ora nek anu ya tenan. Tak waneni. Diwaneni jane ya wedi. Di Imronmu ndi sing ngomong Imran nek mi mau? lho ndi? Ning mburi turu ning mburi kono lho Imran. Imronmu mau lho. Adekku ora. Lah ya ndi jare kon demok aku. Kare kedemak. Ning turu ning mburi. Gugan tak demoke. Takon mulih ae. Aja oleh balik. Dah, Sange jangkrik iki lawan. bolane sampe ta iki. Ngono tak lho rawani dadi kekne ngene nyapane kowe. Piye? Ora piye awe dhewe bolo ae. Bola Ya wedi ya lho jane ya wedi ya lho kok iso. Arep mlebu dalan eneh apa piye nek kono kuwi? Ora. Aku no kancane sampean no, Mbak. Adewe kanca. Kanca apa? Ngono mango ngelokne. Mau ngelokne aku. Cah paut jare. Sopo? Jarene ndang kondang nyanyi selak ngantuk sekolah. Prerupamu mau sing ngomong kaya Ora, aku Wani ora. Rawane. Nek teko Rawane. Banyuwangi lho, Le. iki kancaku Nah tak warai. Piye, Pak? Aku Ben kono wedi ta. Tak warai. Jopone tak warai. Sinebat Sinara Wedi. omong apa to, Wis Pak? ta cerewet ta diwarai jopone ben wedok takluk. Sinebat Sinara Wedi. Siluman-siluman Siluman selamat. Debok bosok liak-liak gale hasem. Apa debok bosok? Bisa manut ora aku bener. Debok bosok debok liak-liak. bosok liak-liak Gale hasem. Gale hasem. Lemah abang nyimpang lemah putih nyingkrih. Lemah abang nyimpang lampu dan nyingkrih. Teko welas teko asih. Mripate mbok welas ilang selisih. Allah, alwi, Allah, alwi. Awi. Rada ngebas. Allah, alwi. Awi. Allah, alwi. Eplek kenyes gadul. Eplek kenyes gadul. Sinebat Sinara Wedi. Oh ya sinebat sih lah. Ngarepanmu lho. Sinebat Sinara Wedi tebak Luman bosok Suluman liak Selamat. Suman selamat anu kalih Lemah abang nyimpang lemah apa putih. getih abang nyimpang getih putih nyingkrih Teko welas teko teko asih. teko welas teko asih awi Eplek kenyes. aplakanyes gadul Wedi kok karep kowe takluk langsung wedi. Eplek kenyes aja. Awi. Allah. awi Eplek kenyes. Ayo entah. Ayo, Ndang, gadul-gadulno kene neh. urung kok Pak Nah, lalu kurang mantep. Jopo ki harus mantep dari hati. jajal awakmu Sinebat Sinara Wedi, sinebat lemah banjing pangapunten Allah, awi, eplek kenyes gadul. Wonten dawuh napa Mas Yuda? Panjenengan Mboten namung geguyonan mawon kok Mbak Mode. Matur nuwun. Matur. awi gadul Eplek kenyes. aplakanyes gadul Kalau dituthuk iki apa? Ora, Mbak, ora, Mbak. Aja ntrunyam lho ya. Mas. ora Mbak sumpah Sampeyan aja ntrunyam. awi Ya. awi gadul Eplek kenyes. aplak lali aku lali Ora usah aplakanyes ditutupi tanganmu kuwi. Awe, Singkirno. awi. Singkirno tanganmu. aplakanyes awi Awi apa? gadul Pak mula Pak guys sama aku Samu. Wes. ora Mbak Wes. ora Ngalah. nyanyi Aku. kok nyanyi Yo nyanyi mentem wedokan Mas. awi gadul